sawijining dina Rebo awan, wonten kedadian ten kantin sekolah, yaiku wonten bocah 3 kang mundhut jajan tanpa mbayar utawa nyolong. Oh iya, oke nek pasti ngambil iki. Kok adune masih kemana ya? Nalika Bobby nyobok jajan ana Farhan sing ndelok kedadian niku wau. Amarga dipengoki bocah telu niku kaget. Saking kagete Bobby nyungkrakno Farhan tekan tiba lan bocah kuwi mlayu. Siapa nunggu ya? Aduh. Ayo. Posisi. Ya Allah. Enak ada ini ya. Bener. Alasan Ujuk-ujuk Farhan teko, lawang kelas dibuka banter. balik kau jajan sama bocah kuwi. Ya ora perlu ngomong ya. Iki urusanku. Ate ngomong aku tak cegat. Bocah telu kuwi sakniki ten taman cidek sekolah. Bocah telu iku jogging bareng kali Farhan lan pun jogging bocah telu kuwi istirahat ten gazebo kali HP-an. Adewe wis pengen iki lho, buat jajan tambah ketahuan teko sekolah. Ya tolong cari dulu masuk. Tapi Farhan kuwi lho bahaya. Masa ini ngomong dulu. Kenapa? Awan iki aku pernah dicek ya. Kayak mulai sisan atus berwangi neh. Ya wis, muli ya aku tanya gini. Nama ya kan sama-sama. Tak tinggal Tak ya. tinggal ya. Pirang menit kemudian Farhan ketok Wulan dhewekan, terus dheweke marani Wulan. Dewe anae tadi bola karo Bobby ya Angel. Enak-enak ngomong anak iku wis mulai. Oh iya, kedadian sekolah ini aja diparani mana ya, Pak orang Rimo hati-hati. Akhirnya Farhan ngekei nasihat nak Wulan tentang kelakuannya sing ora becik kuwi. Oh ngono, terus aku kudu piye ya? Jajan sama Jokowi ini di sekolah bayaran lan dalam sepuro teng ibu kantin. Suan ya. Nak kelas ono Farhan sing bingung amarga iling ancaman sing diwenehi kali Bobby. Aduh, piye ki yo? Kandakno apa ora? Aku barang tak bisa mu. Itu loh, aku ini jangan Jokowi. Aku mau ada mau buku tentang kelakuan ini. Emang aku sendiri lakon karo Bobby. Cuma buat sih. Angela bulan bisa, tapi bulan seorang relevan yang soalnya terus kalau sepuro harus bukan. Dan calon itu kalau jajan tentang Emang kowe dhewe pinta lak bocah iku nolong jajan. Oh Lisa sudah Islam. Soalnya bisa ya ngerti, calon ini gimana? Ya wis, nang opo? Ayo wae. Kandakno kelakuan bocah itu. Ya bener-bener. Farhan lan Risa badhe teng ruang BK. Salah, mungkin aku kenapa?
Ngeten Bu, kalau badhe saja perbuatan Bobi CS, bocah telu kuwi mundut jajan tanpa omong. Wis ping kali niki kula ndeleng. Astagfirullah, bocah iki ya. Iya Bu, kula saksi matai menika Bobby, Angel lan Wulan udah jajan tanpa ngomong lan bayar. Sik, tak celuke bocah kuwi. Sampun diculuk bocah telu kuwi kali Bu Ayu, langsung ditakoni kali Bu Ayu. Bener tak? Kowe, Bobby, Angel, dapat jajan orang bayar. Buatan Bu, kita sampun bayar kok. Alah, masa bukti we, wis ana bukti ra gelem aku. Enak enak. Angel ngomongnya orang bantu orang iso ta? Kapunten Bu. Ngaku apa ibu nyurake kowe sampean. Aja, Bu. Sampeyan ki wis melanggar aturan. Ibu wenehi hukuman kanggo Bobby lan Angel diskors 3 dina lan mulan ngresiki gede. Nggih, Bu. Sekap semanten sandiwara dening kelompok telu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.